Tokop wonten dawuh. Bilung. Dalem, Bos. Kaget kowe tak timbali. Kaget raos sing manah kula. Nembe tenguk-tenguk kalih bilung kok kula prisa utawa kula sumurup pengawinipun Sinuwun Prabu Kumbaradewa. Enten apa pun? Toko kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau tanpa kanyono-nyono aku entuk kewajiban. Lho, kewajiban apa? Kowe ngerti dhewe. Nggonku budal saka negara Pulo Gedhah Kencana ndereke Kanjeng Rama Penemban Kumbararesi lan Kakang Prabu Manik Maninten. Nggone Kakang Prabu Manik Maninten kepengin suwita marang negara Ngastina dina samengko wis kasembadan. Nggih. Terus ngendikane Kakang Prabu Manik Maninten entuk kewajiban, Gong. Kewajibanipun apa? Merga Ngastina bakal dijabel karo satriya kang aran Wisanggeni. Banjur Sinuwun Prabu Manik Maninten nantang karo Wisanggeni gawe sayembara. Sapa sing cilik gedene iso nunggel kuluning Prabu Manik Maninten. Ing kono bakal klakon boyong negara Ngastina. Gok, nun. Aku sing kon mateni Wisanggeni. Aku sing kon ngrangket Wisanggeni, kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Miturut kowe piye, Gok? Miturut kula Wangsul mawon. Bali piye? Bali. Merga nek sampean nganti wani karo Wisanggeni niku ndrawasi. Sampeyan sagu. Aku wedi karo Bapa Begawan Kumbararesi mula aku sagu. Lah nek sagu niku dipikir sik. Merga niki mboten baen-baen. Arep kula ming batur kula wis wareg mangan gempalaning jagat, Legi asining kahanan. tegese wis kebak Pengalaman manungsa. lumrah Nika menungsa daden saka kayangan. selagine laire mawon. Ngosak asik kayangan. Wisanggeni laire niku dijiat mergo arep dipek karo Dewa Srani diuncalke karo Betari Durga tiba ibune nglairke. Wisanggeni Ibune diboyong Dewa Srani Wisanggeni diboyong Betari Durga terus disia-sia cemplungke Kawah Candra Dimuka. teng kawah. Wisanggeni ora mati Diayomi karo Sang Hyang Padawenang. teng mriku Wisanggeni diwenehi jeneng Bambang. Wisa geni merga niku dadi wisane geni. Terus Sang Hyang Wenang Paring dawuh jagat seksenana Wisanggeni iki bakal dadi kelangenan ulun. sapa wani Karo Wisanggeni padha karo wani. panjenengan ulun. Kok apal to? Lah kula kerep meruh. Pentase kok. Niku wis kerep dilakokke mung sampean anggere pas niku micek. Hus. Karo ratu Gusti kok micek-micek ora. Lho nyata kok, Om. Wisanggeni iki ngono kuwi laire. Nggih. Terus dopeni karo Semar. Semar yo. Semar niku adine Togok. Ha Togok? Heeh. Ming rupane pancen ya remuk kaya Togok niki. Lho, ora kok Semar kok dadi adikmu? Kula kandhani niki mbiyen pancen ya dewa. Niki ya dewa, Semar ya dewa. Ning merga kahanane kaya ngene iki dewa sing malak, dewa sing ora iso petung ya dadine kaya ngaten iki ngunduh wae ing pakarti. Ceritane piye? Pun mboten sah diceritake. Critake kok Ora sah. sithik Ora sah. men do preso. Ora sah. Pak dugang raimu. Ora sah diceritake. Ya wis, ya wis. Niku ngonten niku. Jarene Bapa Penemban Kumbararesi Wisanggeni nggawa kanca. Nah, niku saya nyemelangi melih. Mula apike Wangsul mawon. mbangane kula kalih bilung mengke rekoso goleke. Silian Bandosa. Lho, nggo ngopo? Nggo gotong sampeyan niku. Sebabe Si Begawan Kumbararesi paring dawuh nek Wisanggeni sak kancane anak Pandhawa ngaten. yo. Nah, niku saya nyemelangi ya, Gop. Oh. Sampeyan rasa ketemu karo Wisanggeni, ketemu anak Pandhawa liyane niku. Sampeyan wis mbok menawa nuwun sewu lho. Almarhum Oh iso. Ampuh kabeh. digdaya kabeh. Anak Pandhawa ki eneng pira? Sing ketok. Sing ketok mawon, sing sering ngerol. Sing sering dadi lakon. Gatotkaca, Antasena, Antarja, Abimanyu, Wisanggeni. nek liyane niku ora patek terkenal. Pun kula monggo sing terkenal mawon nggih.
Irawan, ataga? Niku sing ketok mawon. Niku mawon digdaya kliwat ukur. Lah kok sampeyan ajeng wani karo Wisanggeni, nek nganti Wisanggeni mengke diwangi sing jeneng Gatotkaca. Wah, Nyemelangi, Bos. Tenan yo. soy anake Werkudara nomor 2. patutan karo Dewi Arimbi. Niku Gatotkaca babaran Kayangan. Ora anak Pandhawa kok ngendi-endi sing lair ning Kayangan. cah ampuh kok. Cah ampuh, Bos. Ora kaya sampeyan lair ning kandang wedhus. Manura. Beja sampeyan dadi ratu niku beja. Lho ngoten niku. Niku anak Werkudara Nomor 2. lairan Kayangan. awake Diganti wesi kabeh. mula nek Gatotkaca nesu Awake kaya tembaga. abang Nyremomong. mergo awake Ganti wesi kabeh. lho tenan iki. Sirahe Glondongan wesi. untune Gotri. telapakan Seng. lengen Linggis. delamaan Pacul. weteng Ceret. Tenan. ususe Obat nyamuk. Niku Gatotkaca. mripate Suryakandra. El. apa Suryakandra. El. kuwi ora ditambahi Mun tambahi sak huruf e ora entuk to. Rumangsane ra. Niku Gatotkaca. niku anake Werkudara. Antasena iki anake Werkudara Ragil. mbokne Mboten kok takon mbokne barang ajeng napa? aku iki takon Dewi Urangayu. Mboten? Dewi Urangayu. lah sing barep sapa Antarja niku mbokne jenenge Nagagini. Nagagini. Niku mbokne Antarja. wah edan tenan ampuh kabeh Antarja niku nguasani ula Sak donya mergo mbahne dewaning ula. sampeyan lagi tenguk-tenguk Temula. sampeyan lenggahan Ketemu ula. mlaku Ketemu ula. Monggo werna-werna wisane mbebayani. Sing medeni niku nek ketemu ula sendok. Wah niku medeni. lho apa iso Nggih, ula sendok niku jan nyemelangi. Go goreng ya gelem. Bakmi ya arep. Dus-dusan ya oke. lho niku ula sendok Oh, werna-werna ana sing logam, wonten sing plastik. Nek dus-dusan niku biasane plastik niku ora patek berbisa. Yo. Niku tenan. Togo nuwun ngrungokke omonganmu ora bakal rampung perkarane terus tak golek ning Tegal Kurusetra ning kowe aja adu-adu saka aku nggih ketemu Wisanggeni sapa wae lancur anak-anak Pandhawa yen panjenengan jabal negara Mestina mungsuhe Prabu Kumbaradewa nggih katos-atos wis ben nengke wae lung Wis penengke wae arep mudhar sore mbok wis menengke wae. Dilikke ngayel ora jamak-jamak. Kandhanane ngayel ora. wani jabal negara Mestina aku sing bakal njirnake anak-anak Pandhawa nggih ngatos-atos turna aku kok suwawi Gusti kula dherekaken yo